Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa aqsahbihi ajmain. La haula wala quwata illa billah il aliyil azim. Amma ba'du. Nugraha sagunging para sesepuh bini sepuh haji sepuh ingkang pono ing pamawas saha lebda ing pitutur para pangemban-pangembat-pangembating praja pangembating desa satirani negari pinangka pandam-pandeming para kawula dasih ingkang sinubuh ing pakurmatan para alim, para ulama saha para kiai ingkang tansah kawula tenggo-tenggo sabda pangandikanipun ingkang tansah pinebekten dumateng ingkang hamengku karsa panjenenganipun Bapak Mas Toyo Saputra dalah Ibu Sumintrah saha sak keluarga ingkang tansah bagya mulya. Boten kata lumpen panjenenganipun para bapak saha para ibu, para tamu kadang muda werda kakung putri ingkang sampun nampi pakurmatan. Moga kita tansah nyuwun kadipuja saha puji wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci ingkang sampun paring kanugrahan, paring keselamatan, kebagas warasan, paring kesehatan sehingga panjenengan tiga sami dalah kawula sak rombongan warga utama saged rawuh wonten ing dalemipun Bapak Mas Toyo sak keluarga kanthi wilujeng kalis ing sambikala. Amin. Selawat sarta salam kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunggaling nabi lan rasul ingkang badhe paring pengayoman, paring pitulungan saha paring manfaat dumateng panjenengan kita sedaya ing benjang dinten yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu ingkang dahat kinurmatan, kula ing dalu punika cumantaka ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sami mangku jejibahan saking panjenenganipun Bapak Mas Toyo Saputra dalah Ibu Sumintrah. Dalu punika tiyang sepuhipun kekalih badhe mboga krama putri putra ingkang asesilih asma kesumaning ayu Roro Nurul Nafiatun so adik Muhammad Levin Faidul Robani putra kekalih kawestan kedini kedono. Mugi ing dalu punika panjenenganipun Bapak Mas Toyo hanetepi darmaning tiyang sepuh has nyekar cempa sempaka mulya hamiwa siwi mahargya suta awit dalu punika nyuwun doa restu pangestu panjenengan anggenipun badhe mboga krama putri putranipun. Mugi Gusti paring kanugrahan dumateng putri putra kekalih, mugi kalis nirhing sambikala anggenipun gesang wonten ing alam bebrayan agung. Amin. Wondene ing dalu punika dongeng utawi cariyos pangrawatan hambuk bilih wonten kekiranganipun bab onto basa onto cerita sejarah inggih menika wonten ing laladan Jawi mbok menawi mboten saged meranani saha mboten saged ngresepaken wonten ing manah panjenengan tiga sedaya kula sak kanca rombongan warga utama nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang ageng. Ing dalu punika sampun dumugi titi laksana wahyaning mangsa kala dumawing kudrat. Mugi Gusti paring kanugrahan dumateng putri putra ingkang badhe dipun ruwat. Mugi-mugi ing dalu punika dongeng utawi cariyos pangruwatan kedini kedono badhe dipun wedharaken kadang kula pentul wekdal saha sasana sumangga kawula semanggaaken. Di Indonesia saderengipun kula badhe nyirosake babagan dongeng ruwatan. Rene ing dalu menika tesih wulan Sawal utawi isih kalebet riyadi pramila sedaya rombongan bareng karo warga utama nyuwun aidin wal faizin maaf lahir batin dumateng panjenengan sami mbok menawi wonten kelepatan dan kesalahan ingkang boten sengaja awit tiyang menika boten sepi saking kesalahan kula nyuwun pangampun. Ren ing ngajeng kula sampun wonten tetembungan tatas titis tetes pas anggenipun ngutarake Kakang Tembem
dalu ngepas ing dinten malam Selasa kliwon kirang tabuh 9 menika ingkang dipun ustani Purwakala utawi ruwatan sedaya kala kalih-kalihipun tembung menika mawa teges Purwakala purwa kawitan kala kedadane saking menapa nggih putri putra menika kalih ingkang nomor kalih ruwatan luru kekuatan kejawi putri putra ing durat keluarganipun Bapak Mas Toyo dan Ibu Sumintrah nggih kiyat menawi dipun gocak napa kemawon boten bakal men awit kiyat leginanipun kathah sanget mriko sampun pas ruwatan utawi Purwakala ing mriki kula badhe ngrasani Bandung iki awit panjenengan kula menika tiyang Jawi tetepi ujare tiyang Jawi Pak Insaf sedaya pangajap panguni-unipun tiyang Jawi menika dipun uri-uri sedaya tiyang Jawi wonten ing tanah Pulo Jawi jenasa menika mung adat nek ditinggal menawi cocok nggih menika ngebot-ngeboti keluarane dhewe niku adat pramila ampun nyepelake dupeh adat lah adate ngono kok ngaten nggih nuwun sewu ampun sepeten matur kula ing mriki badhe ndongengen babagan ruwatan sing jenenge Bathara Kala semono kae tegese ora anake manusa banjur anake sapa to semono kae bem lahir saka wingkae Gunung Srandil bengkae Gunung Srandil nalika semono judule kewan loro sing diarani gajah putih macan putih dadi kaya ngono titis kuwi tegese ora anake manusa lumrah titis ora ana barang kangen-aneh nyatane bengkae Gunung Srandil judule kewan loro kena darane titis ngono bisa tata jalmu tau bisa caturan ngomong dene manusa lumrah dadi kewan loro iku mau bisa tata jalma kaya menungsa lumrah goleki wong tuane anane ana anak kudu ana wong tuwa ana sing anake kudu ana sing nglairake lah sing mesti sak benere kaya ngono to dilarang-larang anggone goleki wong tuane ketemu karo Begawan Aktimaya sak isore Gunung Srandil ditakoni nek bapak lan simboke gajah putih macan putih Begawan Aktimaya nanggapi pangandikane gajah putih macan putih nek kowe kuwi nggih nalika semono pancen aku ngerti sebab sing jaga Gunung Srandil ya aku wis semono ke lairmu ora dilairake saka garbane manusa bengkae Gunung Srandil iki pating ketemu ateges kowe iki titis saka Gunung Srandil bentenipun menapa Kanjeng Begawan antawisipun titis kalian putra nek anak lumrah nggih dikandhek ibune sang sasi 10 dina nek lair dilarake saka guwa garbane ibu iku anak ning nek titis barang ora ana kapigara ngene-ngene kaya kowe jebudul kaya dene wujudmu ngono kae jenenge titis saka Gunung Srandil menawi mengkaten Kanjeng Begawan sampun cetha kula menika titis saking Gunung Srandil wedal sak menika pejah gesang kula kepasetan panjenengan nek kowe pasrah karo aku nggih sing kowe wujudmu gedhe tur putih tak jenengake gajah satu bondo tak kon manggon Setra Gondolomayu sing kowe macan putih cunduk garbanmu lorak-lorek abang ireng kuning putih wujudmu kaya Deni Sima tak jenengake Gembong Kamijaya Gembong Kamijaya lerape ngetan bener parane ana ing Kediri Mutran sak wetane Kediri Mutran ana padepokan gedhe sing diarani Padepokan Udoyong ya panggonane Mbok Rondo Dadapan nyuwita ana ing Padepokan Udoyong Gembong Kamijaya mletik tanpa sotang ketemu karo Mbok Rondo Dadapan keparo matur Mbok Rondo yo kok wis ngerti nggih nika sampun ngetos panjenengan nika Mbok Rondo sowan kula saking Gunung Srandil temugi wonten ing mriki Mbok Rondo mung saperlu badhe nyuwita utawi kepengin gesang sesarengan dateng panjenengan lah wujudmu kaya ngono kok kepengin urip karo manusa kaya ora prayoga Gembong Kamijaya nek pancen kowe isih kepengin tak tampa pasuwitanmu lan kepengin urip bebarengan karo aku duwe panyuwun oh dadi duweni panyuwun Mbok Rondo Dadapan Mbok Rondo duwe panyuwun aku lagi susah mikir aku anakku Damar Sasongko Gandrung Kapirang Dewi Sekartaji Putri dalem saka ing Kediri Mutran durung wae kelakon malah kowe nyawur wuwus kepengin urip bebarengan karo aku yo tak tampa nek pancen kowe bisa ngudanani panyuwun
Kowe bakal takon ngaturake nawala ning Kediri Muteran. Kang supaya bakal kakon putraku Daud karo Deskarteji. Nawala ditampa budal saka ing Padipan Udaya menuju ana ing Kediri Muteran. Dampyak jim setan balas pati gedhe desak pitualan. Sawise kaya ngono tumeka ana ing Kediri Muteran adu arep karo Sang Prabu Jayaksa Jayengmurti takon pinakon. Kisana sajak wujudmu gegilani kaya ngono kok marak sebone kene minyak para wadya boleh Kediri Muteran kowe jenengmu sapa lan karep apa kowe saka ngendi nggih menawi panjenengan dereng ngertos Kanjeng Sinuhun Prabu Jayaksa niki dipun tepangaken gembong kamijo serayanipun saking Mbok Rondo Dapan saking ing Padipan Udaya mong kula menika dados serayanipun Mbok Rondo Dapan kepanon badhe ngaturake nawala. Nawala cekawase mbok ditampa karo Sang Prabu Jayaksa Jayengmurti. Sawise ditampa surasane piye to? Surasane nawala iki sing ana tertulis ing layang iki. Damar Sasaka putrane Mbok Rondo Dapan arep nglamar putri Deskarteji putrine Sang Prabu Jayaksa. Nek ngono nglamar. Deskarteji diundang wong tuane kon ngadep. Kon ngadep utawa ditakoni. Nduk Deskarteji. Weng takon marak sebone kene ning bedheke aku arep rebukan karo kowe. Iki ana nawala ing Padipan Udaya kang aran Damar Sasaka arep nglamar kowe arep ngayunake kowe. Nek kowe gelem kandha nek ora gelem kandha. Iki gembong kami yo sing ngaturake nawala. Dewi Sekarteji matur. Mature Dewi Sekarteji kepiye to? Nggih, matur Kanjeng Rama. Kula menika sampun sumpah prastane penggalih kula Rama wiwit timur ngantos dewasa. Ing benjangipun Rama menawi kula nglampah diweku dene priya Rama, mboten mawas sugih lan mboten duwe. Mboten mawas bagus utawi ala. Menawi to sinten mawon ingkang saged ngaturake tiyang cemani lukas kembaran saking negari Mesir ingkang dipunustani pentul kalih tembung Rama irunge benjik entol sandangane kulite samu barang ir kabeh sowanake mriki kangge kudangane kula ugi kangge gapura kiwa utawi tengen menawi boten saged kula boten saged nglampahi panyuwun kula dadi panyuwunmu kaya ngono nggih namung mekaten boten ketang ra duwe boten ketang elek menawi saged ngaturake pentolan ten gembong kami Jawa krungu suarane Deskarteji panyune kaya ngono. Sakwise krungu panyune kaya ngono kepiye to? Gembong kami Jawa matur karo Sang Prabu Jayaksa Jayengmurti. Sinuwun Sang Prabu Jayaksa. Rene namung mekaten panyunipun Den Ayu Dewi Sekarteji. Sinaosa aprat kados pundi kula sagah ingkang badhe kupadi pundi papan dunungipun gembong kami Jaya. Engkono Bang, iya dong. Pamit budal. Gembong kami sak piturute goleki sing pentul karo tebem. Dampyak munggah gunung medun jurang mlebu alas metu alas. Pungkasane mlebu alas sentra Gondo Lumayu, ketemu karo cemane lukas kembaran. Rumangsa bunggah lan rumangsa seneng. Nek nitik kabar sing tak tampa semono kae sing dene pentul karo tembung saka negara Mesir ke sandangane sarwa ireng, kulite ireng, irunge mbegit mentol tak waspadakno iki. Ya kisana. Nek kowe takon ora kleru ya aku iki pawongane pentul karo tembung saka negara Mesir. Ah, beneran. Sabalike sapa kowe kisana? Kowe nek takon aku iki ditempungake. Gembong kami jos rayane ana ing Kediri Muteran. Sampun goleki kowe. Lah nek wis ketemu ngene iki, nek wis ketemu kaya ngene iki dina iki kowe kudu anut aku. Kene numpak ning gegerku tak sowanake ana ing Kediri Muteran lho. Gembong kami Jaya cukup molancang dadi pangandikanmu. Aku arep tumpake ana gegermu kok sowanake Kediri Muteran buta apa? Kowe kuwi pinaka kanggo kudangane Deskarteji didhaupan karo Damar. Upamane aku nek kowe tak prawasa ya pancen aku tetep puguh ora gelem sebab aku ora-orane manusa arep kanggo tumpal aku ora gelem nek kowe tak prawasa perang bantah gembong kami Jawa sandane perang karo pentulan tembung mung kajinan adu kitik adu gebuk adu kadigdayan adu bantah rono rampungane pentul karo tembung kelingan saka negara Mesir iki dipiandel telu
sirep brikono dawe putih glegumling lanjang soroku disangut dimpakake disabetake kabeh punggane gembong kami jo saandane jim setan Barapati gerotetek sak pitunggalane kalah kabeh njaluk ngapura njaluk urip. Oh kaya ngono to. Sawise njaluk ngapura njaluk urip. Kepiye Dul? Dina iki ke njaluk ngapura njaluk urip ke rumangsa kalah gembong kami jo kuwi kudu anut aku. Yo tak turuti panyuwun bakal tak uripe kabeh tak paringi pangapura kabeh. Ning ngene gembong kami. Nek kawujutanmu kaya ngono kuwi aku mongso kuwatir. Sebab sak ora-orane kadigdayamu ngono lagi kowe ora bakal bisa kocati kadigdayam. Apa meneh lumrahe wong lumrah kae manungsa-manungsa lumrah tak kira ora bakal. Ya kuwi nandingi kadigdayamu lho aku kuwatir. Dina iki rene kowe anut aku pasrah bukuan karaku. Ora tak jenengake Gembong Kamijaya ning tak sesilake Raden Bathara Kala. Sawise Gembong Kamijaya diweni jeneng asma Bathara Kala, dhewekne ya gelem lan nerima ya Dul ya. Gelem to. Bathara Kala gelap sayuta gelem. Dipikir-pikir-pikirina bengi-bengirina Bathara Kala jebul duwe payun duwe bebono. Oh, dadi panyune lan bebanane wujude apa Dul? Bebanane Bathara Kala semono kae ora liya, Bem, sing dijaluk. Betul. Sawise aku jenengake Bathara Kala gelap sayuta aku gelem. Ning gedhe cilik di payuwun. Rina bengi-bengirina subuh aku darahku pakan aku sing tak jaluk ora liya mung titise bepadap ibu kawa ya menungsa-menungsa kae. Ya senajan abot kaya apa menungsa sing supaya lega atine ora ganggu karo menungsane dituruti ning diatur diakal. Dek ngatur kepiye Dul? Ya Bathara Kala najan abot kaya apa payun bakal tak turuti. Kowe bakal tak mari memasan 12 tak bagi rong perangan. Sak perangan 5 sing sak perangan 7. Ngono wae nandang Sukerta nek durung diruwat. 12 kae nek wis diruwat. Tondo tandane Bathara Kala dieling-eling. Sing wis diruwat janur kuning kemapa aja papat. Benang lawe utawa bolah bol disingkarake omah lan karas. Teges kae wis didanani lan diluari dipara wong lawe diruwat kok aja bisa satemane. Dadi titikane kaya ngono iku mau. Ane kaya ngono. Sawise kaya ngono, Bathara Kala njaluk dununge 1 nganti 12. Dununge apa penthuk? 5 manggon apa 7 manggon apa? Sing 5 manggon pasaran, sing 7 manggon dina. Ringkesane dinten 7 peknan gangsal. Lah ngono wae nek durake karo gagungne nek wis diruwat kok aja pisan wani. Nek kowe njaluk jelase Bathara Kala. Dina iki mung saku kabutan. Sebab iki dadi wadine pentul karo tembem. Durung bisa ngaturake kanthi jelas. Sing baku dina iki kowe takon mapan meneh ana ing Alsetra Gondromayu. Entenana tunggonana. Taunana windanana. Nek nganti ana ndang Sukerta 12 sing tak aturake kae durung diruwat karo gagung nek wis diruwat kok aja pisan sarwane. Dadi dipesen kaya ngono iku mau. Ya. Sak banjure to, Sak banjure, Bang. Rumangsa pentul karo tembem sawise Bathara Kala bali ning papane rumangsa lerem. Sawise lerem dheweke kelingan saka negara Mesir nalika semono. Nek adaane prenjak ganter-ganter kaya ngono ki ora kena sedina rong dina kaya ana tamu. mesti arep ana tamu. Biasane kaya oh kaya ngono. Ya ditunggu sawetara to. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah ngene iki sanepane wong Jawa zaman biyen Dul. Iya. Nek ana manuk prenjak sing ganteng-ganteng ning sisih ngomah kiwa lan tengen sedina ringga mesti arep ana tamu. Arep ana tamu. Ning kasunyatane bengi-bengi iki mau
ana piyayi sing rawuh ana ing rompoke pentul tembem. Iya. Kamangka pentul tembem yo durung tepat. Durung ngerti tenane durung ngerti apa sing dikarepake. Kok nganti karoyo-royo rawuh ana ing rompoke pentul tembem. Ha saiki tak tekonane to. Takoni, Mbak. Nggih nyuwun sewu Pak, jenengan naminipun sinten? Mas Toyo. Saking tlatah pundi Pak Toyo? Karangrawa. Oh saking Karangrawa. Karoyo-royo rawuh wonten ing dalemipun rompokipun pendhut tembem wonten wigati menapa? Nggih nyuwun tulung ajeng Mbak Sengkolane putra kula. Nyuwun tulung badhe kuwak pasukertane putra panjenengan. Larine pinten Pak Mas Toyo? Kalih ya. Kalih ki lanang-lanang apa wadon-wadon? Wadon kalih jaler. Oh, wadon kalih jaler ateges kedini kedono. Jebule Pak Mas Toyo manggraita to. Manggraita yo ngene iki wong Jawa netepi darmaning wong Jawa, netepi sejarah kejawen. Reti nek adat kejawen ki nek ana anak loro wedok lanang utawa lanang wedok sing darani kedini kedono. Ah, lek ngono Mas Toyo ki manggraita. Wong Jawa asli yo ngene iki ora ninggal adat kejawen. Nggih Mas Toyo, nggih dipun tampi kalian pentul tembem menapa ingkang dados nggih menika sarya panjenengan badhe ngruwat putri putra kekalih kala nggih. Sawektor wekdal menika putra putri panjenengan dados putrane pentul tembem. Nggih. Sarampungipun ruwat mangke putri putra panjenengan badhe dipun wangsulaken malih wonten ing ngarsanipun Mas Toyo. Nggih. Rening ing dalu menika sampun cetha lan gamblang. Semoga panjenengan kula aturi wangsul wonten ing dalemipun. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sakwise tol Alam awake dhewe iki wis diresaya marang Bapak Mas Toyo, Ibu Sumentra. Nah, kon ngruwat putri putrane. Nah, kae diaturake ning ngarepmu kae. Mula kowe karo aku kudu bisa nggawe cara supaya sengkala-sengkala ku ora arti. Ora mlebu. Yen sejatine kowe karo aku ki pentul karo tembem. Oh ngono. Kowe nggawe cara kudu gawe jengen samaran. Ya toh? Ya. Rening kowe iki pentul tawene jengen samaran kaki legeyek. Aku kaki legeyek. Aku pinangka tembem gawe jengen samaran nini legeyek. Sing duweni jeneng samaran aja ngomongake kowe karo aku. Lho tegese sapa meneh? Lah iki sawetara putramu loro iki yo diwene jeneng samaran supaya sengkala darti. Ora arti tenane bocah kae nyandang sengkala ya. Lah, rening iki sing wis dadi nganten yo ngiras pantes bar iso kita syukuran, ngiras pantes bengi iki diruat. Wis lah kok ningkahan semono kae kanthi slamet ora sawijaba. Sing dia Ayu Nurul Nafiatun dikei jeneng samaran Perawan Jelagul. Oh iya wong wadon kok ya jupuk. Iki sing adike Mas Mokamat Levin Faidul Rohbani diwene jeneng samaran Joko Jelagul. Kamangka dol. Sekabeng menungso urip ing alam bebrayan khususnya ing tanah Jawa. Ya. Kowe karo aku lan sedulur-sedulur kabeh iki sejatine iki duweni sedulur papat, lima wujud sing diarani Supiah Amarah Mutmainah Ngaluamah. Mulane putramu sak karone Prawan Jelagur karo Joko Jelagur sejatine duwe sedulur tuwa. Heeh dikon wangi Joko apike ditekakno ngono. Sedulur tuwa papat cacah iki manggono ning kiblat papat. Kiblat papat. Ana ing lor, ana ing kidul, wetan lan kulon. Bener. Lah iku sing jaga jiwa ragane Prawan Jelagur karo Joko Jelagur. Ayo ditekakake ning papan kene supaya dheweke ngerti sejatine sedulure nom ki lagi nandang saka. Oh iya bener. Padha nyuwun marang kersaning Gusti Allah taala supaya kowe plan aku bisa jedulake sedulure tuwa Joko Jelagur lan Prawan Jelagur. Iya kudu ya ku ngati-ati lan
dheweke kuwi lan aku kudu nyuwun karo Gusti Allah Subhanahu wa taala apa sing dikarepku bisa keturutan Gusti Allah nyebadani kanthi slamet. Ngeblatung kulon parani. Bismillahirrahmanirrahim. Sedakep semul kutu mandeng pucuke grana ilang bapan Sanga. Napas nupus lir kado jejeg lemah ambal kaping 3 nekake sedulure tuwa si Prawan Jlagur Joko Jlagur. Amarah aluama. Supiah Momena judul teko ger yo. Ayo ger awo ger. Ah judul tekan. Sedek-sedekan maju ngetan tak ada ngebel lintong grayang-grayang sae kotong kantong bolong adikku nyedak ati dan goyang Semarang iringane punak kendang rebak kandang ilang samar atiku ora sumelang ora gampang kumandang goyang Semarang ayo duk topi paan dong ngebel lintong gayang-gayang sae kotong kantong bolong adikku nyedak ati dan goyang Semarang iringane punak kendang rebab kambang ilang samar atiku ora sumelang ora jumplong kumandang goyang Semarang so alah iki kang aran sedulure tuwa Prawan Jlagur lan Joko Jlagur sakwise betekake ning papan kene kasunyatane iso rawuh lah saiki ngene kaki legeye sakwise sedulure papat Joko Jlagur Prawan Jlagur wis sowan ngabiyantara ning pengarepanmu saiki banjur mbok wene jejiban apa kudune arep tak werehi pegawean diwenehi pegawean supaya dheweke ngerti kan yen sedulure nom sejatine iki duweni wong nandang sengkala iya ger amarah aluamah supi lan kemomaina sakwise kowe tak tekano rene teges ora tak imangane enak wareg ora uga ora tak paringi sandangan sing anyar tak ganti ora dina iki ngepas dina malam Selasa kliwon kurang luweh kabus tengah 10 iki aku beteke arep takon kelakon kowe kabeh pitakone kaki legeye ger jawab kanthi jujur nek iya ya nek ora nek saku-saku nek ora saku kondo ora saku sebab iki widate sing tenan aja sembrono kowe dina iki lumasan sedulur anom si Prawan Jlagur Joko Jlagur apa ora nek pancen yen ngakoni piyaine pawongane ndi aku njaluk buktine ayo ditepakake nek sejatine kowe dhewe sedulur mongso sing jaga rina wengi ora ngerti mesti ya walah lakune telek tok Joko Jlagur Ibu Sumentra wis ngerti yo tegese ngene iki wis Lah aku ateges iku jenenge duweni unggah-ungguh tata krama. Nah,
Sakwise dhewekne wis ngerti sejatine sedulure nom sing lagi nandang sengkala ya to wis tetepangan mergo dina saben dina ya dijaga keselamatane. Saiki dikai pakaryan to. Ya amarah lu ama supya mumena. Cekak wose dina iki kowe tak kon jaga. Kentermane kadang manom prajaku Joko Jlaku bisa selamat bisa kual sak jabane buaya ger nera kok rewang-rewangi sebab kae manusa lumrah kowe bisa manjil mopo wae bisa. Bebasan kaya kowe ngene pamane njemok kucing ya iso. Ya aku mulo percaya karo kowe. Dina iki jaganen. Omah pojok papa jaganen tuwa tengene anggen lungguh damping ngono nek nganti ana apa-apa sajak ta nyenengake nek wani sapa sing wani ganggu cekel nek kowe wani nek ra wani kandhane gaya ya sebab iki dudu sembarangan wah disir bocah kaya dadi parantutane bapake sebab tanggung jawab ora kesuwen dina iki mangkat dina si Buddha di dhewe ayo la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah saklungane sedulure papat Prawan Jlagur Joko Jlagur diiringi lelagon pepeling padha karo ngelingake kowe lan aku kabeh ya to wong urip kudu eling marang pangerane eling marang Gusti Allah Taala ayo padha netepi ngibadah lima waktu aja nganti ditinggalno ya tembung eling ngono nek diudari akeh eling karo wong tuane eling karo dulure alah kabeh eling kabeh lah saiki ngene kakil ya sakwising sedulure tuwa wis padha njaga pojok omah papat ateges njaga keselamatane Prawan Jlagur lan Joko Jlagur ya to lah rening kowe saiki wis duwe anak loro cacahe aja nganti enak kapienak linggih jegang sila tumpang ya to ayo kowe tak kon nyambut gawe golek sandang pangan golek rezeki sing kelalan barokah supaya kena kanggo nyukupi putramu loro sakarone sing sawektara iki lagi melu kowe aja nganti bocah loro iki kekurangan sandang lan pangan nyambut gawe ngendi wae ora dadi ngopo sing bakune entuk kaya lan entuk rezeki sing kalal nah ngono kakek gaya pancen bener ini saurane aja dibandingno wingi-wingi ra ditanggungan saiki di tanggungan kaya ngene wah disir bocah kae ngeleh sampo bareng kekurangan malah enggal bali lho bapake ora kerasan ning omahmu lah kaya ngono kuwi gawe ya ning sadurunge nyambut gawe ini piye kakek gaya mong bedheke
aku arep takon karo kowe. Pitakonmu bab perkara apa? Kalung janur kuning jagane ya. Oh, perkara bocah loro kae dikalungi janur kuning. Iku pinangka nek wong Jawa kanggo syarat lan syarat. Oh ngono. Janur kuning menika senajan rupaning godhong kelopo ya to, tapi Gusti Allah taala nek ngijabahi ngeki rindo ya ora kurang gawe jaga keselamatane manungsa. Janur kuning janur pinangka cahya. Cahya wajah. Cahya ki ora padanging srengenge, ora padanging rembulan, ora padanging lampu. Nanging cahya ki padanging ati. Padanging pikir. Lah ati nek padang pikir nek wis padang. Wah kepenak. Insyaallah bocah iku mau dadi wong kang utama. Dadi wong becik ya to, supaya kena kanggo tepa tuladha. Sing darani janur iku cahya. Kuning. Kuning ki menungsa kudu meningake. Meningake kudu ngati-ati lan setiti, meningake rasa, meningake cipta, meningake pikiran. Iku durung jumangkah wae dipikir. Iku meningake cipta, meningake rasa. Nah, ning kabeh iku mau ya meningake cipta, aja nganti lali marang Kang Maha Kuwasa. Ya to, iku jarani janur kuning. Nek wong Jawa gawe sanepa kaya ngono kuwi ya. Kurang luwih kaya ngono iku. Iku ringkasane tegese iku mung pinangka kanggo ya syarat sarana. Nah, bebasan dempet ora ndire setan ora bakal doyan secara bakal tumbuh. Nah, jan cilik barang Gusti Allah ngersake keselamatan rakyat dalon. Iku kanggo keselamatane bocah loro cacahe. Padha karo godhong kates wae iso ngekake weteng. Kabeh Gusti Allah ning ngersakake. Sadurunge ngono kaya niki. Bener apa sing tak aturake. Ning sadurunge mangkat aku pesen karo kowe niki. Pesen perkara apa kakil geye? Mbok menawa ing kene ana apa-apa sajak nang kene bocah kene ndas keto aku rumangsa kuwatir isih gawang-gawang pikiran wae. Kuwatir perkara apa? Aku nek wis lunga saka papane aduh saka ngendi sing baku, aku nyambut gawe sing kalah barokah. Tekan ndi sing baku untuk kaya. Iya. Mengko nek kowe ana apa-apa ning omah kene senajan to aku aduh nek kowe bisa ngugemi apa dadi atur jejeg lemah kaping 3 sawetara jambekan. Jejeg lemah kaping 3 sawetara jambekan karo jawab. Kakil geyeh, kowe aja enak kapenak nyambut gawe ning paran. Kowe tak aturi bali sebab ning omah ana bebaya, aku bakal krasa. Oh, kaya ngono sing dadi aturmu. Sekabeng apa sing dadi aturmu bakal tak esokake ana sajroning atiku. Alhamdulillah matur. Wis kaya ngono. Putramu tak gulowentahe, tak openane. Sing ati-ati. Tak tuturane kang becik. Mergo kowe nyambut gawe golek sandang pangan. Iya wis. Sadurunge aku mangkat tejo ngantos sok lore tanapa sawange kaki legeye. Wis Gus men assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sakwise kaki legeyek lunga saka omah nyambut gawe golek sandang pangan, aku dipasrahi anake loro. Yo bakal tak gulowentah tak openane.
yo gini yo sakwising kowe diutus marang Kaki Legeyek kon jaga pojok omah papat cacahe lu kok malah kowe nganti kedereng-dereng tangis ana ing pengarepanku sejatine ki ana apa apa ya kira-kira sing dadi dawuhe Kaki Legeyek ora mbok istokake kok malah nganti kowe ninggalake ing pakaryan ninggalake jejibahan malah kowe padha tangis ana ing pangarepanku sejatine napa nggir kok nganti kowe nangis ana ing ngarepku ayo matur Kang Prasaja supaya aku reti aku bisa gamblang apa sing dadi aturmu ayo matur sing cetha terwaca apa to sejatine nganti kowe ninggalake ya to anggonmu jaga keselamatane sedulurmu nom Prawan Jelagur karo Joko Jelagur ayo matur Prawan Jelagur terus karo Joko Jelagur ilang saka ngomah setan ngombe teh kowe yo yen ngono ateges kowe iki nirwakake ing kewajiban yo gini yo sawising kowe diutus marang Kaki Legeyek kon njaga keselamatane sedulur mom nganti lunga saka ngomah nganti oncat saka ing taman pagulingan kowe padha ora ngerteni terus rasa tanggung jawab pundung kepiye yen kaya ana kedadan kaya ngene iki lah saiki ngene aku kelingan nalika Kaki Legeyek arep nyambut gawe paring dawuh marang aku senajan nggih ning paran luru sandang pangan mbok menawa ngomah ana bebaya njejeka lemah kaping 3 aku bakal krasa lan bakal bali lah iku welinge Kaki Legeyek apa sing dadi dawuhe Kaki Legeyek bakal tak estokake ing dina iki reh ning ngomah ki lagi ana bebaya kang gedhe aku kudu nekakake marang Kaki Legeyek anggone nyambut gawe ana ing paran ya Bismillahirrahmanirrahim Kaki Legeyek bali yo Kaki ngomah lagi ana bebaya Waalaikumsalam asik yai oh yai baline Kaki Legeyek nggawa kenang-kenangan lelagon lali janjine dina minggu sing kowe ngejak lunga ning pasar baru nganti lisir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambang yen tak telepon malah kok mateni mangkel aku mangkel yen kepethuk kupingku arep tak jewer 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 ala jewer lali janjine kandhane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo kandung dandan kowe ora teko ya ditunggu-tunggu ora teko-teko nduk jan-jane kowe gelagatmu saja nyubriyani atiku sujono kowe kencan karo wong lanang liya Kaki Legeyek
Ning apa ning apa? Ya wis matur nuwun banget. Bali minggu oleh-oleh lali janjine. Lali janjine. Iki pinangka kanggo panglipuring ati, Eh? anggonmu nyambut gawe ana ing paran, Wis paringono slamet ora ana halangan apa-apa. Ngene nini. Kepiye Kang? Bisane Kepiye? aku kok nganggo lagu lali janjine. Mbok menawa kowe lali nalika pawelingku isih ning omah kae. Nek rumah saku nek menawa lali tak elingake aja Ya. mati lali. Sanubarang ki ora ana bakal lali. Oh ngono. Ya Nek alhamdulillah. pancen wong iku mau ora nglali-nglali. Oh iya, matur nuwun. Lah iki ngene Kak Kirgaya. Piye-piye napa-napa. Sakjroning atimu mesti ana tandha pitakon. Pancen bener. Ya gini ya urung sawektara suwe anggonmu nyambut gawe golek sandang pangan kok nganti kowe takon bali ning omah. Bendake ana apa ning omah? Lah iki mergo ana bab-bab sing bakal tak aturake.